Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Nggih. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Sehat to Elisa. Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Ibu-ibu. Saking tresnane karo Mas Nggih. Gading iki. Nggih. Nah, luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora nek ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung Nggih. ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketingal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mengke ndak Nggih, nggak kancan. nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah sak. Lah iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Luar Mas Gading biasa. jebul bagus ketho wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gak Bagus, suarane wis dhuwur, apik kok. suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah, aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking Nggih. senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek, Wah. tumplek blek. Tumplek-blek. Tumplek, blek. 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 Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku Tumplek, kuwi blek. saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton Nggih. wonten Pilang Rejo Melumpuk sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki Oh, saoke wong nggih luar biasa Pak Luar Lurah lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Keluarga Pilang Pilang Rejo Rejo. ya Iya. dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki Pulang. bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok Memeriahkan. mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ono Ora. acara apa ning desa ya urun ono Tetep duit nyokok. ya duitnya. Nggih. Ono tenaga ya tenaganya. Oh. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Lah, nggih, door Wah, press. luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke Nggih. panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, Oh, matur nggih. sembah Matur sembah nuwun. Pak Gubernur disupport menika. Nggih, Nek mboten disupport. disupport mangke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. nggih. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Nggih. Iya. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak. Dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Wis, Kidul. saoke wong kuwi saestu. Luar biasa. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang Wayang kulit, kulit. mencintai Nggih, budaya. mencintai budaya. Nah, kowe urung Apa? apa bage binage apa-apa ngono Lah lho. wong kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane Le biasane ngecas. mung siji iki Dadi- baterai papat. Pret. Lah ya wis, mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon Ya, no. aku tak mau Kok gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo, Piye? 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 Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sugeng Cangin. dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike anggur Ah. weruh wiyaga apa sinden, Mas Gading langsung mlayu Ayo babat. isinan Isinan biyen ra nyangka babar belas Oh. nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang Lah ya. nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak Biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak
yo ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen Dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa iki nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyur njupuk sabun. Sabun. Alah bagus saka dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Lah iki lek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ha ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen nggih cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Nah, nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Lah iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Hmm. Terus nggon kene nggon mripat jenenge Apa? Alis. Alis. terus nggon iki heeh. Terus nggon kene Sorry Rom. Brengos. Terus yo Mes. ngisor lambe. Apa jenggot? Heeh, terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Ah, simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Mulai sembuh iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Aku Pi? ora iya no. Weh, Ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wih, dhuwur banget. Ya. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet alah isih samene saiki wis Kandhani. ngungkuli ya. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Nah, iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ini iki derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Pilang Rejo. Rejo. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Panjang Rezeki yuswa. ya rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi Nggih. ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah. Dodol iki sing jemek-jemek lho. Ya ngene kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Mulai samurah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Apa yo klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat. Iki jane cahuk gletak Lek, ning terus tak ganti ukarane sing penting orang wae melodine. Wah iya kabeh kuwi gumantung inovasi kreatif. Kreativitas inovasine piye. Gendong Gondorio iki ngono. Heeh, asline kan kuwi sak ngire. Oh. Terus tak gawe spot dienggo ciri khas pokoke. Yo dibageke putune. Apa ta kowe? Apik. Oh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Geter, sugeng dalu Cak Oto. Otone icek nek jare sena dhisik muni ngono. Sena dhisik nek Pak Oto, otone. Nek arep muni ngono ora tegel asline. Ya tau nene dhewe. Aku. Mboten. Ngaten iki saya enom lho, katon saya enom lho nek anu napa pakaian ngeten iki. Bar disepuh. Hah? Bar disepuh. Oh, dadi era sidonom. Disepuh ki dadi enom. Saya enom. Diobong celupke oli wis suwi nek wesi. Makane niki kok do mlonyoh nggih to. Heeh. Bar dilatih mbahmu wedok aku ki. Mbahmu turunan Toseno ngerti ora? Dadi ngidoni mlonyoh. Nggih, alhamdulillah saged derek sowan wonten mriki kanthi acara ngitanaken Pak Timbul menika. Hah? Ngomongamu sing glayar. Pripun to? Kok Kula salah. ngetanake Pak Timbul. Lah kalau wingi kula ditelepon kalih Pak Timbul niku sesuk ning nggonku ya kitanan. Ngoten niku. Ayo nek sing kitanan nuju Pak Timbul. Oh, sanes. Nek Pak Timbul ne bablas bodine entek njur Bu Timbul piye? Pak Timbul wis gundul kok ya Lek. Hah? Kelingan wis gundul. Ora ya. Oh, menika kitanan nganu. putrane. Putrane. Sing nomor 2. Nggih, adik Gilang Akbar nomor 3 kok nomor Sing ragil, Pak Le. Ragil menika sampun 3 Mbah Oto. Kok ora laporan aku nek anak 3 ya. Sale ten mriki nembe ping kalih nggih. Heeh, sing dhisik urung ya. Heeh. Mbah sing dhisik. Sesuk nang. Hah? Oh, cewek nggih. Cewek kok nggih. Cewek iki nek cara dhisik ya ana ora kitanan ning tetesan. Nggih. Ya nek dhisik ana tetesan. Nggih, tetesan nonton. Ini saiki kaya wis Niku ora kados lagi. kitanan. Padha karo kitanan. Nek padha terus sik di nganu napa? Sik di Sing diketok. nggih. Cengele kene diketok kanggo bendho karo graji. Lah kan kula nggih mboten ngertos to. Ora diketok ning dislentik ngono. Kok slentik kuwi ditempleke kunir ngono lho, kunire sing dianuki kunire. Ngilangi Sukerto cara simbah-simbah dhisik ngono kuwi. Nek tetesan iku. Tetesan. Oh alah. Tegese men ana persamaan gender. Nek kakung ana supitan kuwi tetesan. Oh, tak kira nggih padha-padha le diketok lah, cek diketok apane? Ya cengele kuwi mau. Bar diketok. Selama tutut malah girap-girap. Jan pokoke turun bapake niki putrane. Mau Wah, jan iki- apa? Le sakene le saling sik. Oh sik. Bener wisuh kok. Arep wijik dhisik tangan. Oh, Kok nggih. wong mau bar mangan ronde Oh. karo kancane bareng kon. Endi? Heh? Endi? Kuwi nang kono. Gelem. 12.000 sak mangkok. Tuku. Dadi ku mau men resik dhisik njerahke sane. Nggih, lah Ning kok. bocah ki wis duwe ciri gas nek cah kuwi tegas. Nggih. Ora galak lho, tegas karo galak ki Nggih. beda. Salim, sik. Oh. Antasena. Antasena, nggih. Sing anak iki sing cilik Antasena. Turun niku. Ayo, nek bapakne Antaboga. Malah ula malah. Nek yo nganu kok, Lek. Panjenengane Mbak Nglesi kaya panjenengan. Nggih. Pak Timbul kuwi mbok duwe gawe apa wit Mbak Nglesi isih cilik wis tetep sing Nggih. ditimbali Mbak Nglesi. Ingkang Ora 7 tahun kepengker. Heeh. Nah, niku kan dalune Mbah Oto. Lah kula niku siange. Oh.
Pak Seno ingkang mayang menika kula siange ingkang campursari. Soale nika kula pun hamil 8 bulan. Jenenge ora cilik wis meteng kok cilik piye kuwi. Ya maksude ki sadurunge meteng biyen lho. Ora iso kenyataane wis meteng 8 sasi ane cilik pancen iki arep iki cilikne ngemut kalen. Lho, iki sing crita biyen yo Agnes dhewe kok nek aku biyen yo wit ana acara apa wae mesti Pak Timbul ki nimbali karo Agnes. Lah ya ning muni meteng 8 sasi kuwi lho kok cilik. Nggih kan kula tuh. Iki ya mbak cilik ngemut kalen. Kok kalen dimut? Kalender. Dadi kita cilik ning kalendere wis pirang-pirang ngono. Wis tuwa kuwi ya. Nggih, 7 tahun kepengker kula 7 pun tahun. mriki. 2017 ya. Nggih. 2017. Yen manggone nang kono kae nek ora kleru Le. Ayo sing cedhak ana patunge. Pokoke riyen niku nggen anu kok latar ombo lemah. Nggih. Ten pundi? Oh mriko, ngandhap mriko. Nggih, kula tesih kemutan kula. Alhamdulillah menika saged sowan welih nderekaken. Anakmu sing dhisik saiki umur pira? Nggih 7 tahun. Le supitan kapan? Lah kok terus pripun nek ajeng supitan? Engko nek suputan anakmu aku sing mayang. Apa kuwi Mang Nes? Nek supitan apa? Nek supitan anake. Nggih, Mbah Hoto ajeng sik mayang. Sing mayang. Tenan po diseseni Kyai Danyang Nyai Tenan Danyang. lho niki. Nabungan loro lho iki. Iya. Paling nggih pirang tahun melih nggih. Wis 3 tahun. 10 tahun. Nggih. Yo. Mulung kok aku Tesih sing nggih, tesih. Kok nek aku tak anu kok sing tak wet-wet kok. Oh nggih. Aku tak formalin kok. Oh nggih, baik ajenge awet nggih. Awet. Nggih, Ora- sehat kok. Amin. Panjang Amin. umur berkah. Wong mati ku ora gumantung tuwa karo nom. Nah, Kancaku Sri Mulati sing mati umure sak ngisorku kabeh. Wit basuki, polo, gogon kuwi sak ngisorku kabeh. Dadi wong kambil iki bluluk iso tiba. nggih, Tegese leres. bayi lair iso mati. Ora usah digadang-gadang sok ora teko dhewe nek kuwi. Nggih, Paham? Paham. Ah, Niki napa to? Bahas napa to? kowe muni kok tesih muni ngono malu. Lah nggih kula namung anglet. Ya ora Mugi-mugi ketang panjang umur berkah. tetep Mbak. sehat. Nggih sehat. Nyatane yo Lemu kae gene rabies kae umure adoh karo aku. Saiki mlaku wis bunek. Lah nggih. Ngene-ngene iki. Dek ben tak tiliki, ya tak tangisi. Lho ya diwet-wet kaya Lah, Pak Dimarwoto kuwi. Pun jagi kesehatanipun. Heeh. Heeh. Kowe ngetepake Linmas papat aku. Napa? Linmas Linmas Hansip Hansip. tak nggo jaga kesehatanku kuwi. Oh, mboten polisi to? Ora urung pol kok isi piye. Polisi. Ayo pol njur isi ngono to. Ya, ayo Lek Maroto si Mbak Agnes kon ngundang si sapa? Mas Akbar. Pelokno. Putra Nuswantara apa-apa. Pelok barang kula Oh, nyuwun pelok pelok barang. barang. Nggih. Wah lagune. Kok sing ana surasane ngundang Mas Akbar. Nggih. Lelo ledung. Lelo ledung. Bapakne ya. Siap. Kae rokoke kae dimatesi kae Lho, ndak kowe iso. protes. Ayo padake wong tipis ya Lek ya. Ayo aku langsung cah tukono cah aku. Wah, iya. Sik akon sampean iki wau. Aku rumangsamu. Ketoke mboten wonten mburi mboten ngoten niku. Aku piye? Kon njaluk aku. Heeh. Ngendur Tak apa mau? tak tembuke Kang Timbul. Mboten nek wau tak kekreke ngoten niku wau. Ayo tak pisuane. Nek njaluk aku tak pisui keter. Ya dibawani nek jumeneng. Nggih, mijil. Dibawani kok. Dibawani. Heeh. Lah nggih, niki ajeng mangap. Arep jeplak to kaki. Nggih. Cap menengo Nyongga bagianmu linggah. anakku wong sikit Neno. Jendike kaya mek nggo ilo-ilo iki. Heeh. Ketake cendik ning bareng nyuwara ya Lek ya. kok Jentik amat nek jentik barang lho jentik sikile kaya mek nggo ilo-ilo. Lah piye to? Iki kletakan iki lho.
Kaya mek golek-ilo. Heeh. Kaya mek golek-ilo kaya arep metu kaya ora. Masa iya diparingi nggo ilo-ilo niku lho. Ha kaya ora sesuai karo liyane nek ngene simbah kan sesuai. Oh. Dawa nggih. Heeh. Simbah ki arep tuwa ning dawa. Kula cendik pun merantasi kok. Ayo kaya golek kaya panganan cenil sing kaya anu kae ya. Nggih, nggon. Purun. Gelem nek entuk sak sutrange tak tukune. Ora. Aja gawe kagul kae ana rembulane gede. Ketoke cilik cendik ngono bareng gelem nyuwara ya lek ya Jan. Wah, nek kuwi wis kondang. Mula saiki dadi bintang tamu. Amin pangestunipun. Ki nggon masalah bawa barang tak klebu spesiale dek itu. Petingan. Petingan. Nggih, spesial pakai telur 2. Karo ati. Telur 2, telur Apa sih loro lek? malah papat saiki. Kilar kilar cahyane nelai Lali cakepane. lali Acarane agi rundingan. lali ya kalih ngen-ngen iki Ayo takon. suwe sindek. mboten metu Ah ngopo kok suwe ra metu Lek? lah nggih niki lagune suwe mboten metu Ya ngoten mulo karo lho. dhewe ya karang ya ngudang anak kok ya iki. Mong anake 7 tahun. Ayo sontolani sak bisa pisaku gonge Oh wis entek ya ibaku mijil. Yo tibake tak lelo-lelo ndung. nggih Sing ngegong ya lali. Sing ngegong ya lali. si angleh mawon Pak Geter Nonane nonane. Selembar to iki. Kelingan almarhum Pak Seno biyen yo ngomong ki kuwi. Piye? Ayo ngono tak lelo-lelo. Yo nak yo. tak lela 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 ledang jok menangah ajak pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis gak ilang baguse tak gadang bisa urip liate riya kang utang ngluhurke asmane wong tuwa
Bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse tak gedang bisa urip Agnes muga lagu tak lelo-lelo lendung iki iso netesi kanggo Mas Akbar. Amin. Lele. Ha iya sesuk dadi pendekaring bangsa. Pendekaring bangsa ngluhurke asmane wong tuwa. Yo dadi nek si Kamase kan wis ora terus kuliah ning arep mlebu ning angkatan. Nggih, mugi-mugi nggih lancar sedayanipun. Angger kerep wayangan ketampa sesuk. Nggih kok. Angger sesuk wayangan meneh ngono. Sik penting wayangan iku mesti Loh, lah wong direwangi ndonga para pini sepuh, para tangga teparo, pungon sedalu natas. Ya melu ndongakake putrane Kang Timbul sesuk sapa iso katut ning mlebu ning institusi kepolisian. Ngono. Nggih to. Monggo ki ya kagungan putra sing putri sesuk mbok menawa wahyaning mangsa kala ki kepareng mala kramake terus wayangan meneh ngene ya isih pirang taun meneh. Mesti ngenjang ra terus. Muga-muga lek Marpoto ya isih. Wah, aku tetep kudu nunggone nek kowe. Isih kuwagang ngono lho maksude iki. Isih digdaya nek aku. Heeh. Biasane sing ringkih ki dalang, nek dalang. Wis lek ora usah ngomongke kuwi aku mah wedi. Wong kowe iki sing ngomong kowe dhewe bareng diwangsuli kok muntir. Heeh, iki diselingi meneh ya Lek ya. Sapa? Padha-padha ngudang anak diselingi Mbak Ayu Purwolestari. Nggih, monggo. Ya pelok 6 De. Heeh, mengko Mbak Nes akeh sing dua-duate barang mengko. Nggih, siap. Diselingi ayo Mbak Ayu ngancani Pak Dimarwata karo Mbak Agnes. Ugi wonten nganu saking Pak Timbul pamundutan lelagon. Apa, Nak? Ngersakaken Putut Manggung. Oh iya. Nek Putut Manggung ki nek limbukan ki wangun ora to ngoten wae. Yo wangun. Wangun. Apa-apa ki wangun kok. Gane wis tukok kira kok apa-apa wangun. Wangun. Oh, oh. Apa-apa masuk. Yaksa lelaku kang amulya ningkang
Ayo Yayi. Oh. Oh, lah kok kowe dhisik. Wah. Yaksa kura rupane sedeng narendra. Yaksa lelaku. Kang amulya ingkang Hong Dede Wang Rudra Maspati Raja Dewaku tekono pawongan kang kumawani ngrubahake saking kekayon utawa wit-witan kang ana ing alas Tik Brasara kene. Tekono wujuding yaksa sak kembaran kang mrepeki lakuku. Kowe sapa sak kloron kang reksa alas iki? Wah, ladala yo pancen bener. Aku sak kloron iki kang kajibah ngreksa ana alas kene. Aku iki kang aran Dedya Rukmuka lan kang ana mburiku iki adhiku. Aku Kala Rukmakala. Gus, mara kagenggal ngaku sapa sing dadi kekasihmu sadurunge tak tadah cara mangsa. Wah, Rukmuka lan Rukmakala. Oh, yen kowe takon marang aku, kekasihku Bratasena ya Wijasena. Bratasena apa? Darbe karep kang kepiye dene kowe ngrubahake saking wit-witan Landhu Kiriwatu gedhe ana ing alas Tik Brasara kene. Apa ora mangerti yen alas kene iku minangka papaning para satwana. Nanging wektu iki wis padha lunga kabeh merga saka pokal gawe musing rusak marang wewangunan ning alas. Wah, sing gedhe pangapuramu. Aku ngrubuhke saking kekayon iki duwe ancas kanggo goleki dununging kayu gung susuing angin. Oh, kowe goleki kayu gung susuing angin? Iya. Malah mula tiba kebenaran. Wektu iki aku bisa ketemu marang kowe sakarone. Gandeng kowe binangka sing tunggal alas kene. Apa kowe mangerti ana ngendi dununging kayu gung susuing angin kang ndak goleki? Pirang-pirang warsa aku ana alas kene. Ora ana kang aran kayu gung susuing angin. Aku uga ora mangerteni wujude kayu gung susuing angin kang mbok upadi kuwi. Wah, yen pancen kowe sakarone ora mangerteni ana ngendi dununging kayu gung susuing angin enggal sumingkira. Aja ngalangi dalan anggonku goleki gegayuhanku. Wah, dalah. Menungso kurang tata. Saiki tak walik lereno anggonmu ngrusak alas Tik Brasara iki. Yen pancen ora kena ndak elingke, aja takon dosa. Papana kang Pranyata bakal tak gaglak limpamu. Wah, iya bener Kakang Rukmuka. Selak ora sranta rasaku kepengin nyesep balunge Bratasena. Wah,
ndak elingke sepisan meneh. Aja dadi pepalang lakuku. Tekadku wis gumolong bakal goleki kayu gungsu suwing angin. Bebasan rawe-rawe ndak rantas malang-malang bakal tak putung. Nadyan kudu tumekaning pati bakal ndak goleki. Dalah nyidam terbelo bocah iki. Gus, kakenggal sambato Bapa Akoso Ibu Pertiwi. Ora usah dadak kakean bepangal. Kowe gelem bali apa ora? Mumpung kowe durung tumekaning sirna. Dudu watake Bratasena mundur sajangkah. Apa meneh bali sadurunge katekan Sedyako. Oh, bocah kok wangkal. Yo, mapano prayoga swargamu manjing ana wadukku. Ayo. Otak. Ayo, Kang. Waduh, mati ya. Waduh, merucut. Wah. Oh, biar. Loh. Loh. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Ati. Wah. Waduh. Kecian. Waduh.
Ayo. Gentenan. Wah! Oh! Wah! Wah, getak ra bablas. Ayo, Kang. Alon-alon ya le wong tuwa le. Yo. Wah. Wah. Weh. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Wes kowe wae. Waduh. Wah, gentenan nih. Yo. Hujan. Ah. Waduh. Udah. Kecian. Waduh. Wah. Ah. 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 Ayo. Ayo. Wah. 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 Waduh. Waduh. Urung, urung. Waduh. Waduh. Ah, bro. Waduh. Waduh.
Waduh, kepiye iki, Kang? Ayo. Wis kecekel iki. Waduh, lagi kepiye, Kang iki, Kang? Ha iki engko semelangku ya, Dik. Nek awake dhewe kuwi didukombo mesti mati bareng. Cangkeme malah badar. Wah, iya. Kowe pengapesane awake dhewe. Wala kepiye? Wah, dukombo mutar. Waduh. Mirip sak senane buta sak kembaran jebul tinemune Indra kakekku kelawan Bayu bapakku kang membo buta iki mau. Yo bener Kang dadi atur kita klub Bratasena. Sembahku katur ya Indra kakekku lan Bayu bapakku. Ya klub wis ulun tampa. Wah ya wis ulun tampa. Apa sababe Dinendra kakekku lan Bayu bapakku malih warna dadi wujuding yaksa ana ing alas kene. Kulup ngir Bratasena. Nora prayoga menawa ulun aturake sejatining lelakon kang dumadi bakune ulun sakloro nedha nrima dene lantaran lelakon kang dumadi dene lumantar jeneng kita ulun sakloron bisa rinuwat bali wujud kaya ing minguni. Mula saka gedene rasa bungah ulun kita bakal ulun jarwani. Apa kang kita upadi Sakti mboya ana nggir kayugung susu ing angin sejatine amung pralampita kang diaturke kelawan guru kita ya Resi Durna. Bratasena kayugung susu ing angin kuwi sejatine mengko werdi kang mangkin inggir kayu tegese kayun utawa kajeng utawa karep gung kuwi gedhe susu ing angin yaiku mujudake mlebu metu ning napas utawa Bajra Hirawana.
Dadi karep kang gedhe mono bisa kasembadan utawa kelakon yen to linambaran aringing napas meninging cipta lan mantenging pangesti kanthi sarana tapa brata nyiksa raga memulya jiwa. Dewa nyugata marang sureng prang angudane arum ngendhanu ing ngawiyat wah gedhe panuwun aturake marang Indra kakekku. Yaya kulup tiba sepadha-padha kula Bratasena kejaba saka kuwi kanggo tandha asih jeneng ulun sakloron. Ulun bakal aweh bebungah pusaka marang jeneng kita, yaiku wujude sesotya manik candrama. Dene dayaning pusaka nalikane jeneng kita lagya ana ing sajrone banyu bisa rinasa kaya ing daratan. Wah, banget panuwunku katur Bayu bapakku. Gegandhengan kabeh wis pinanggih kanthi lahayu. Ulun sekarone njaluk pamit makayangan kula Bratasena. Sembah bektiku kang nderake baline Indra lan Bayu bapakku.